Welcome to Ngamar TV. Jak tongkrong waktu masjid kabeh. Gendeng-gendeng. Wong kene melek ket mau kedularan ML. Siabingan. Reak. Lali aku. Kayak aja. Jon, apa Jon? Apa? Kok ubah-ubah Mimpi apa kowe? Tapi telas. Aduh. Lemes. Mana nih? Aduh, lemes. Aduh lemes. Mangklean. Ngopo kowe? Lemes. Dene aku lemes. Tapi enak. Kowe 200 junub ya? Ayo atuh cepat makan. Ayo. Ini lho. Aku asli ra ini basah. Tapi piye? Sik ah. Tak dhisik wae, engko tak critani. Oke. Aduh, sik. Sopak. Mau jare arep cerita karo aku. Apa? Ayah. Kowe mau teles Mas cerita apa jane? Oh. Ini mau kan. Aku mimpi jangan tak jelas. Mimpi yuk. Yo ayak bencong. Ayo aku grab. Walah bencong. Asik no, gede. Kok kate grab iki ceritane piye, Cok? Asu jo. Aku kecil delapan lho bencong. Wis to iki welek nana. Ngene iki tapi wedi lho bencong. Wis ora dibahas we. Wis bahas liyane we, tekon liyane we. Ya. Oh, sorry. Cok. Bundamu kek piye saiki? Gerlismu kan. Sing ada. Piye kek saiki? Cerita. Wis ngono kae to. Rewel rumah tane. Tapi yo aku sayang gitu. Yo rewel lo ndak ngono. Rewel iki telateni wae, pahami dek. Nek wis penggah penak lah garik. Pluk ora kae. Ngok kowe cerita nurakmu tuh blas biasane. Share dong ya. Aredang.